Nggih, matur sembah nuwun. Mas. Nggih, Nak. Wilujeng dalu Mas, Sujono Pamungkas. Wilujeng dalu ning nok Wulandari dados Koncorawang. 6 cacahipun. Wonten 6 waranggono cacahipun. Nggih, Nak. Nggih. Kalau jenengan sampun ngaturaken matur sembah nuwun dumateng warga Dusun Ploso Desa Kalipadang, Mas. Oh. Nggih menapa dalu niki tinimani Bali Budi Wijaya. Nggih. Kalau wau siang kawontenaken acara wayangan. Nanging wonten halangan hujan deras. Jadi nggak bisa dilanjut. Nggih sami, Jomang juga Mas. Nggih. Tapi alhamdulillah meskipun becek-becek gini penontonnya mantur sembah nuwun. Tasik semangat. Nggih, tasik antusias juga Mas. Yang belakang ada. Yang samping kiri kanan, yang depan juga matur sembah nuwun sampai dibelani koyo ngene. Oh nggih. Ngene iki bakul plastik iku luaris. Ha nggih. Nggih. Alhamdulillah barakallah. Nggih. Nggih. Nggih no dalu niki THJ Audio kerja bareng CRA Audio. Di sebelah kiri itu. Nggih. CRA Audio, terima kasih. CRA Audio, nggih matur sembah nuwun. Sakmono gowedene. Nggih. Beh pengenake tenan to run. Nggih, son horeknya sini nggih, Mas. Nggih langsung kemawon kalau aturi panjenengan Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa. Atau Bapak Panitia, Ketua Panitia. Kita kasih kesempatan untuk naik. Nggih ugi Bapak Kepala Desa juga Bapak-bapak panitia ugi berangkatipun menawi ngersakaken lagon campursari sumangga. Super khusus panjenengan Bapak RW. RW nggih. Matur sembah nuwun istirahate bola waranggono Wira Pradonga. Nggih. Nggih sampun dipun pinangkani di dalemipun Bapak RW selaku Ketua Panitia. Oh nggih. Pundi niki Bapak-bapak panitia pripun? Spesial Bapak Kepala Desa juga. Mas Aris putra dari Pak D Suwarno. Nggih. Ya itu. Selamat malam ujung dalu. Nggih jenengan kok apal mangkane. Hafal di bola kene. Pripun Bapak dereng siap nggih? Dereng. Nggih monggo kasih satu lagu malih. Barangkali Bapak Kepala Desa persiapan, kali Bapak Panitia. Niki mau wonten bapak yang pakai jaket. Mintanya janji. Nggih, pripun? Yang diminta janji, Mas. Janji dangdut apa campursari? Janji. Bosok kene tak takoni iki. Lah niki. Terus gumadil jroning ati niku nggih janji. Nggih niki janji, terus wonten malih janji dangdut. Teko niki janji sing napa? Alah kon kok. Sik Jo tenang aja di pojok aja. Lah nggih. Ra kijo rek resek iki. Tenang dulu. Gampang to jam bahas. Monggo no, yuk kasih janji Lewung. Dangdut mungkin yang diminta. Nggih, yang diminta dangdut mungkin. Budi Wijaya dikasih janji untuk masyarakat Dusun Ploso Desa Kalipadang Benjeng Gresik Benjeng Benjeng deh.
Satu tebang janji. Janji. Lempong. Nggih, matur nuwun. Nggih. Neng ada berita pengumuman, berita kehilangan bagi para pengunjung barang siapa yang menemukan sebuah kotak. Nggih, sebuah kotak Honda Vario. Nggih, Pak, Vario nggih. Bisa diserahkan di samping saya, orangnya lagi menunggu. Sebuah kontak Vario. Vario pemirsa. Wes raki joy resek terus. Lang. Tenang dirimu dulu bisa balas ya. Oke. Mungkin Neng sekali lagi barang siapa pengunjung yang menemukan kontak Honda Vario bisa diserahkan, orangnya lagi di samping saya. Nggih niku wau tembangnya janji. Wonten ingkang request saking Juragan Baku. Bapak Suwarno yang diminta gerajakan. Oke, baik. Nang Banyuwangi. Juragan Baku. Juragan Baku, sing pundi niki tiange, Mas? Oh, rumahnya di sebelah pojokan sana. Juragan, monggo. Gerajakan di sini bersama saya, Juragan. Pripun panjenengan Bapak Ketua Panitia beserta anggota bisa naik, kalau kasih kesempatan. Monggo. Wakil jenengan wakilaken sabun walah geruduk niku. Nggih niki wau nggih enten tambal ban, Mas. Tambal ban ditunggu. Terima kasih saudara Sabu, becek-becek ya wis ngelumpuk ten mriki lho, Mas. Selalu hadir. Selalu hadir. Pripun, Mas? Nggih, monggo gerajakan Banyuwangi. Delepon. Sikap. Gerajakan Banyuwangi. Pamuritan panjenengan pun panjenengan Bapak Suwarno. Juragan Baku. Nggih. Gina, wonten pripun? Nggih, pripun iki Bapak Kepala Desa ugi Bapak-bapak panitia mboten wonten apa? Wonten. Nggih, siap. Ayo dikasih yo. Nggih. Niki bapak-bapak panitia jalan, Mas, di belakang Anda. Apa dikasih supong? Itu. Lah, jenengan nanya iya. Ya, monggo. Dipersilakan Ketua Panitia.
Gino. Nggih niki Bapak panitianya yang diminta gerigis. Gerigis. Lagu kebangsaan kita. Nggih niku ingkang brewok niku Bapak RW nok niku. Oh nggih niki nama Bapak RW-nya. Nggih. Nggih. Yang diminta gerigis. Saya zumu Pak, zumu. Mangga Mas Delemong gerigis. Arang manis tombyo iku wes yo wes anji beker opo koroso J. Ya, kami mohon untuk segenap panitia, kami mohon untuk naik ke atas panggung. Sekali lagi, segenap panitia, kami mohon untuk naik ke atas panggung. Ya, permintaannya Layang Sworo. Gini sebelum menangani Layang Sworo ada sebuah berita panggilan. Nggih Mas. Ditujukan panggilan Bapak Sudar. Bapak Sudar. Alamat Kalipadang ditunggu Bapak Guru di belakang panggung. Ditunggu Bapak sinten? Bapak Guru. Bapak Guru. Oke. Bapak Guru biasa ini dulu. Oh. Sekali lagi panggilan Bapak Sudar. Nggih. Kalipadang ditunggu Bapak Guru di belakang panggung. Ada keperluan penting sekali. Nggih. Terima kasih matur sebanun. Nggih. Nggih. Gak jelas jamian. Nggih, pripun? SMS HP-mu ra iso
pripun Bapak? Apa? Nggih pripun? Minta satu kali lagi. Monggo. Lagunya terserah. Tambal ban. Tambal ban nggih. Apa Mas? Oh kan ada yang request tambal ban. Nggih. Nggih. Terserah kok mau anut tuh enak sing manut ngeten iki lho Mas. Ya, kebetulan kok kan wonten ingkang nyuwun tambal ban. Nggih. Nggih, rikes. Tambal ban nggih. Oh nggih, kandhane Mas. Sing manut iki ramutane penak. Nggih. Hihi. Kesawat boto nyonyai bosok ini. Nyonyai ada di bawah itu loh. Guyon nak ya. Maka yuk terima. Monggo Budi Wijaya. Tambal ban sampun. Nggih, tambal ban sampun. Matur sembah nuwun untuk bapak-bapaknya, nggih Mas. Mas. Pripun Mas Sujana Pamungkas? Nggih masih ada waktu. Masih ada waktukah? Masih. Nggih, wau wonten keramat Mas. Kali jambu alas. Pripun Mas? Mas Sujono. Oke, ini ada pengumuman bentar tau. Oh nggih siap. Dari Bapak Panitia. Nggih. Saya mohon yang mempunyai mobil dengan plat nomor W1722YK Brio warna kuning. Mohon digeser. Sekali lagi barang siapa yang punya mobil merek Brio dengan seri nomor W1722YK warna kuning mohon dipindah dikarenakan ada mobil yang mau lewat. Ah nggih, untuk mobil Brio warna kuning. Ternyata mobilnya bolone dewi-dewi. Barangkali. Lho nggih ta? Lho barangkali toh. Oh nggih. Nggih no, yuk. Nggih. Langsung saset mawon. Kasih kesempatan tinggal satu lagu kalau nggak ada yang request. Niki wonten keramat kali jambu alas. Ah pripun sing pundi rumiyin? Napa jambu alas sing mawon? Ya wes, satu putih. Ben boten pengok-pengok niku sing ngajeng. Kula semerap namanya Mas Rakijo ini. Nggih. Dimanapun selalu dia yang bengok-bengok. Pamotan punya bolo. Yuk Driwung. Nggih Mas. Yes, bentar. Nggih, Drone Suko eling lan Mas Podo ning nggih. Nggih Mas. Mangke pinanggi wonten acara Bedayan Sekarsari kados padatan, lebih kuwatah rencange waranggonone nggih kuwatah full pokoke wis.
Nggih. Monggo ingkang derek dilayani mangke terbedayan barangkali. Nggih. Namung kejedat tari Ngremo. Yuk, monggo. Monggo. Perform terakhir campur sari. Dewo. Dan atraksi barengan. Paran piain hang ticalo ya wis isun turuti akeh hang riko kara ya wis isun lakoni sampeyan disekedine donya nang pikiriko suwi-suwi pari nang batin nafsu ring dodo
mestine welas ning ati bisa nduduhi dalan dudu malah gawe riko saya lali-lalian tumeh mergo ison welas riko gampang nom suwi-suwi pari nong batin angison rasa ison ngomong apik kabeh nawi sing bisa maning ngaputi riko paripasan ison tau ana salah luput nang riko jalo sepuro nawi mulo wis dalane cukup semene cukup semene Budi Wijaya Sak jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.